Sabtu Minggu, Senin. Terus kosongin Solo. Kan belajar Solo. Nah, beresin pondok ya mulu sih. Kayak pondok nama apa? Ketiba? Bini por. Iya. Tingkat mana? Suara apa tuh? Kayak pondok barang. Ini tekan kene ngopi piye, Mbah? Nek tekan kene ngopi piye iki? Ayo biasa kowe lakune lah. Mobil iki kok engko rentalan kok yo. Sing ndi? Kae mung jebar kae, Mbah. Rentalo. Ini tekan kene iki yo siji iki. Lampu. Anu bang. Kok ora mau tekan aduh. Lah kok lampu-lampu koyo piye? Bingung. Lah mau GPS e ra wer iki yo yo. Awak dhewe mau Pak mbendek Pak belok nang kene sajan dik keker kok ngertine kan nganu dik. Oh, tertelon kan rono. Lewat. Lewat ta, lewat, lewat adem nanti ya. Jadi prank Agustus. Agustus. Aduh gagar. Ya Agustus to. Ya ngomongku durung ngono. Weh, daerah kene nanti ngurut cacing terus dringum ora terus wales dipasang kabeh kae. Ya ku mah beda santai wong lorane. Entak kale urung siki. Biasa gagak santai. Ya apa nuke mah. Oh, tak emas asu. Tak jenenge apa setungku. Nah kecak emas iki. Iki ya arah tinggi kita beli ono tak sih. Ngon pasar pasar bandara ngon kau pesen ini lapangan lapangan bal ya. Nah buka kemah karo. Wei kan itu pelane BP kok open nanti. Ini koplak kau jauh yang pelan. Man. Man. Man ini nang warung asem. Nah kini kalau ini waktu tunggal. Di waktu apa emperan ngendi kok wong sopo kalane kok. Ngendi? Kuwi lapangan bandar Ampera kuwi. Moga numpak motor dhewe kaya lebih di demo iki. Coba. Ngepi kae. Oh, well. Kaya lebih dikejar target iki kudu ngejar ke kono. Kono ngono. Nah, 17 hiburannya apa mbak? Hmm? 17 hiburannya apa? Apa nih? Ini kampung ini, orkes. Yo, orkes, yo jajan gratis. Orkes ya? Awan apa mengi? Orkesnya? Nek, jajan gratis mengi. Di sana orkesnya? Nah, di sana orkesnya. Mantap itu? Baru pas 17 mbak? Yo, ora, jadi gantian. Nek di bareng kae ana ora ana sing ngunjungi teh. Wong kuwi tiap RT. Turun deh. Oh, turun orkes kita ya? Iya. Mau ulan-ulannya ya? Udah sunat, pakai. Burungnya kita berarti. Sunat terlalu nganu, pakai. Ada.
Orjan-orjan ya? Ini kan SD Bena ke kok panggung cilik tapi ya. Ramalan nembol cang disi bat nanti ya itu lupa oh, gue pedek kan